Boneka Lala. Makmur niku, Ndara. Nggih, nek niki makmur niku. Bojo kula ngati bapak ngumpasi 700.000 sekilo. Nggih lumayan kok. Mbok langon. Lare kok pas balangi nek aku ya malah gelem timbangane ketoprak sawengi. Aku iku lah pas to. Abot kanel-kanelan. Gitu, sani regan-regan kabeh larang. Lho sambang. Adek arep kepiye wong kanane kaya ngono ki ya Paman? Piye mbok urun rembug. Ayo nek karang ya aku kira kok tekanen kok ya. Montek barang ora kowe. Nek kula mboten, Ndara. Lah ngapa? Nek kula nggih asa-asa. Kula bagian mriki asa-asa. Niku nek kaya bawang alir. Alergi. Asam lambune kuat. Oh ngono. Turun niku ora rada anu senenge niku nggih mangan ulo dadi kabeh bapak kok. Kowe iki ya dadi ulah to? Nggih, Ndara. Ulane niku kadang nek do mumpung nyembur-nyembur niku. Ya ulangku sepira? Wah, nggih, kadang nggih. Ngono nyembur dipalane kok wonten. Nek kadang mumpung wis mumpung dawane wae. Langsung bane pun jeneng Apa? kan mau nikah Mas. Sabar iki kula ta. Ya ngerti to. Masa ora ngerti ulah. Jenenge olah olahraga. Lah iya. Kudune nggih pas nek ngomongke babakan sawer niku. Kok iso? Lah nggih, lan kita perang teng ngalas ketemu sawer ramalan bingung. Dosile ulane ndongok-ndongok nggih ya. Nah, makane sakniki sawer sakniki jenenge ndongok-ndongok lho. Sing jarene kok kaya niku. Sawer niku. Nek digodhol iku tawase. Jangan. Kok iso? Oke. Kula kok tambah. Oke. Nek pun mangkel banget niku terus cok. Ha nek cok niku mah biasane nggon mripat. Cocok mripat ki apa? Derenge kok sawer kok. Ora ngerti. Sawer sing. Lho kan Ora nek sawer sindoke sik ketok makruh diketok. iki ngene. Ah, kae kok bagianmu. Oh. Atane sawer sing Kae kae. ketemu sarane kok. Heeh. Ngambuwe ora ta? Kareng alergi ro bawang lumah apa? Apa nek? Ambune lah ro bawang tak yo. Biasane kabeh tok dicari. Saiki ki reng rembug bawange mbok wis. Saiki ki rak mangsane Medion kuwi rak apa kene lho. Lagi geger. Ah, karo ngerti-ngerti mbok saiki ki kowe karo kowe iki mbok yo latihan perang apa kepiye ngono lho. Kok mengandake kula wae. Nggih. Sopo kan apa mereka? Ning lak yo aku ora. Ampun kok ate nek ngono lah kaget niku. Adik kula niku dipun ditayani nang ngono ora. Nggih boten. Kan olahraga benten nek lho. Kan olahraga benten. Nek ampun kawaten Ndoro. Sapa panjenengan ampun ora Pak? Kamu mate. Kula kali ampun siap. Siaga ing sing boten Ndoro. Saestu.
ndoro sendok kita. Iku mau apa aku? Lenggah pun kanthi sikit. Oh iya iya. Kajenge mungkin ya. Ya, Iya iya iya. Matur nuwun ya. Ning ampun suka. Apa meneh? Balane perkara udut ki di rumah ra yo ana to. Sing sakniki ya nggih. Kok dhewe wong dengar ngoten lho, Ndara. Lah kurang piye kok jenenge adit duwe tenor kok kurang trimo. Piye wis, wong aku yo ora butuhke. Waduh. Piye? Kabeh. Ya aku mau kowe. Loh, mana kan ini buke ta? Lha panjenengan kuwi arek mangati yo kena ngono wae. Asli. Oh, iki mbok ora ngisen-ngisen ke to, paman kowe kuwi lho. Apa ya? Rumah satu oleh maringi kowe iki kurang apa kepiye? Lah rumah satu kok ning ngisen-ngisen ke. Lah kok maringi saben bulan iki apa kurang kok arep nyuwun karo paman. Nek kabeh niku sakniki nrimo, nggih to? Negarane asline bocah gajikan kaya ngoten iki. Saiki kok anggere ana kesempatan sing penting dadi lantok. Lah, yo aja kaya ngono kuwi. Ah, jenenge di jabatan di cocok. Anek kula di sini. Jabatan ki apa? Pangkat semat ya kan? Oh iya kan. Yo nek mak yo kowe iki paling ora dadi abdiku ki mbok yo ora kaya ngono kuwi. Nang jero sing penting to kok nglacas iki kok. Kenuan lho, Bu. Iya kan jenenge. Ya. Yo nek mbok ora kaya ngono kuwi to. Ana tamu di apa ki direnjake ngono lho Apa kok. ndoro sing kok. Ndara Kok kene. ora sing Oh, ndoro kritek apa kok. ya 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 ya. Ah, Ya ya. sing sakit to. Ya. Aku ndoro to. Loh, aku apa gelem. Oh, es teh, kopi, susu. Wis rasa ono-ono tak putih wae. Kowe dam putih gelasan apa botolan? Wis manut kowe karo gawake. Gelasan 10.000. Botolan 5.000. Mas saya dodol sampe masak. Malah saya dodol. Mas saya wong Kene dodol. metu kok kene dhisik. Kabeh saking usaha lek kabeh. Oh, boleh sambung. Monggo ya paman kendhaipun. Ya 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 ya. Kok Kira kok ganti kok ono-ono wae. lagi sing ngikoni pulek saya suwe saya lemu lah sing setunggal iki saya suwe saya cungkring. Kira nek ngomong iki butuh. Oke, menggalengkan nopo. Sampingan iki opo wis. Beda kocak ibarat niku mau lho kan bener. Weh, Ndara, kula nggih segede-gede nggih saged nek ngocok-ocok bawang niku. Tapi ngene niku lagi dados kok pasrahke adik kula niku wau. Nggih. Sing ngaku pangapunten nggih paman. Menapa raketan nggih kadang niku sok nganjelke ning menawi mboten wonten kekalih menika taman medun mriki niku nggih. Nganu mboten temoto. Apa ada yang sama? Sampeyan ku perlu kowe iki dilihat di banyak dan tamane medyo iki nek ora ono solusi yo piye meneh. Nah, menapa malih menika kulane ingkang sae ngaten menika lho. Lah, Ngomong ngene lho. terus pundi? Kamu seperti kok. Kok semuanya iki dosa apa ya pernah diterima ya. Mau ngaten. Piye to paman? Jarene sekarang juga rujukan kok malah gek. Wong sewu niku wae iki. Oh, nggih. Nggih, nyuwun sewu kula tak pandhet kene nggih. Iya wis gek kono mungkin kok memo ono balik kok sakuna gek teman-teman. Iya to iki. Mun sewu paman kok katinggalen, lalu wonten taman iki mboten kecaya menika wonten menapa. Jane Putrane tenan utawa iki ndi? paten tak sebut. Oh nunggu ning kok. Kempasan. Wah. Wis suarane sama rondo jamane. Ngaten. Wis sing ganti Kamas bakal ditimbali. Besar banget pun mboten napa-napa sampe liwat. Ya bae ora. Aku itu. Kulo dadi Ya tengok kula. Ada? Backlight lampu itu. Oh, sampeyan sedikit merasakan. Ning yo mau. Kalau ketemu dengan ngomong terangkat kan kamu juga kamar
film sing kok dari sing ora pengen. Nanging cek pikiran. Kamu kamas nih kami. Kamas kok jomblo nek kaget sing ora bakal Medun jancane. Kalau penjenahan itu mana? Nah, ije nama bebrayang niku lak kedahipun tuwuh saking mana lan kekalihipun kedah menapa nggih tresna ugi kakungipun tresna laturipun nggih tresna ngaten mana menawi kekalihipun kok mboten tresna nggih mboten dadi lama to Mama ya perkara kuwi kudu sedhise nanya iso. kok nggih Angkatku supaya peperangan itu mau aku mlebone taman ibaratnya kowe gandeng janji. kenapa menika Kumpulan ini tak sakit dalam jadi sosial. Panjenengan menika lho kok malah aneh-aneh. Panjenengan menika nggih sampun kula anggap kados dene tiyang asep kula piyambak. Seseorang yang mau tuane malah dadi gawane lho kan. Nanging boten sampe lahir kota wong tuwa karo anak kok dibojoan iki. Boten ira. Yang mana aku cetok kuwi ono piye? Nggih boten umpami tuwa rak ya wis dindake bakul. Oke, ibaratnya gula Jawa nggo tolak angin lho. Napa niku? Arep wis tuwa ki ya sik pengen ya kok. Panjenengan menika lho tim sekolah nika ya wonten paman Girun kok garang kan garang. Lah sing paman Girun kok mana? Golek wis kok ora wis apa? Dikaroke siji. Ya ada ngebes, ada. Arep butuh pira? Hah? Terus itu bisnisnya kota. Ta rak meneh to. Ora tak nyukupi tiket nggih, Dara. Ya. Kepiye kan? Ini kan nyukupi. Gitu. Iku kita itu nih malah untuk sakit itu. Mbok ora kaya ngono kuwi to. Mesti kan bae. Soalnya nek ban keren to. Apa sih? Kambine keren to. Oh. Dan saya pun paman. Menapa sejatosipun mbok dipun sabaraken kemawon. Rasa panjenengan menika. Ya senajan to panjenengan saged munduraken kerja saking Mataram nanging mbok jenengan bebono ingkang sanes ngoten lho Paman. Loh, kok karo bondo dilare ning pasuruan iki ora kekurangan nih. Ning wanita sing dulu ngono. Lah menika sinden-sinden nonton kabeh mbok jenengan. Ora bermerek. Kok juga derap merek. Ya. Apa lah? Ya, panjenengan menika nggih aku Paman mbok pilih. Mboten Terus kaya ngono karo bilang. Aku ki tresno tenan. Kowe bakal muktek kok nek kabupaten Pasuruan minangka garo paman wari. semoga gitu lah. Wong niku mboten tresna saestu dhateng panjenengan. Kowe tek tresno ki jalaran ora ono liya tak kandhani. Nek ora ono liya iku ya kepepet apa meneh karo ngaduri komene kok liya. Tegesipun tak panjenengan menika tresnane dhateng putri kula mboten tenanan kok. Mboten tuwa saking mana ngono lho Paman. Kok yo men jalaran saka Ranoliyo iki lah ya